kaya damar kanginan Masya Allah lampene kaya kepundung abang seneng ora kejagan ning sejroning lamunan pancen ati kula rasa kegembang kelingan ning manis meseme kelingan tenang gemuyune wayang ning senenge wayang ning bungae lamun kula sing dadi jodohne bisikan ning ati sun gelem dadi siji mung sayang arep ngomong pliwani bisikan ning ati sun gelem dadi siji mung sayang arep ngomong pliwani bengi plipis saturu pikiran sun keganggu pancen pemuda gawe hati rindu bengi plipis saturu pikiran sun keganggu pancen pemuda gawe hati rindu kelingan ning manis meseme wong ganteng kelingan tenang gemuyune mama tuan rumah wayang ning senenge bos gandro wayang ning bungae kang kajiudin lamun kula sing dadi jodohne kanggo Acung Robi minangkane bos material saking Pegagan matur kesuwun sing duwe sakti kabeh kang kajiwahan bos Yuda Putra sing nyakseni Mimi Kaji Siti Tarwini wong sing paling Bos enak Yuda Putra kanggo acaper sedulur sing warung gede Bapak Cariman sareng Ibu Cartini minangka majikan matane kaya damar tanginan lampene kaya kepundung abang seneng ora kejagan ning sejroning lamunan pancen ati kula rasa kegembang kelingan ning manis meseme wong cangkring kelingan tenang gemuyune wayang ning senenge papai mega mamai mega wayang ning bungae lamun kula